Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih kaharjan lan kawilujengan Gusipun ingkang tansah jatuhu mirsani dana solawe. Salam sejahtera, salam kesehatan, salam samudayanipun ingkang mirsani dana solawe. Mugi-mugi ingkang mirsani dana solawe kinanjar seger waras jasmaniah rohaniyahipun lan batinipun. Lan mugi-mugi ingkang mirsani dana solawe mang diangkat kamoten kamulyan derajat lan pangkatipun. Lan mugi ingkang mirsani dana solawe sedayanipun mang digampelaken sedaya urus-urusanipun. Lan mugi dipun tambahi rejeki kathah mlimpah ruah kalidanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Sedulur, dalu menika dana solawe badhe nyajiaken panyugahaken nggih menika perkutut lokal alam ingkang berkaturanggan. Nggih menika katuranggan bedah karang. Dados perkutut menika perkutut ingkang wingit, ingkang istimewa, ingkang beta manfaat, beta barokah. Dados sedulur, saderengipun dalem matur marang sibo tumantaka tengasari panjenengan sami dalam badhe medharaken perkutut berkaturanggan ingkang wingit, ingkang mistis, ingkang keramat, ingkang bertuah dalem badhe metek utawi ngembel kamardikanipun panjenengan sawetara badhe matur njlentrehake kanthi sak rara-ranipun kalih. Terus para sedulur, dalem badhe medharaken perkutut berkaturanggan nggih menika perkutut berkaturanggan bedah karang. Di perkutut berkaturanggan bedah karang menika jenis ngeten iki. Rupine, bentuke, karaktere, jenise rupi-rupine ngeten. Lagi napa diwastani perkutut berkaturanggan bedah karang? Katur niku ngendikan, anggon niku rasukan, lah turangga niku tumpakan, culika niku pusaka, wisma niku griya, garwa niku bojo, kukila perkutut berkaturanggan bedah karang. Jadi para sedulur perkutut karang. Jadi para sedulur perkutut bedah karang niku jenis tawi ciri matine nggih menika teng paruh. Nah, paruhe niki ingkang pangkal niki gepeng. Kados hidung utawi irunge bebek. Niki gepeng nggih. Niki gepeng sing pok niki pangkale. Lah sing pucuke niku naik utawi bengol. Kados biji gabah. Lah sing mriki enten garise, dadi garise syarat teng mriki. Nah, di perkutut berkaturanggan bedah karang niku jenise ngeten. Kedah mangertos. Dados ciri matine namung teng paruh, teng cucuk. Lah jenis perkutut nggih ngeten iki. Dados perkutut katuranggan bedah karang menika boten ageng lur, alit perkutute. Alit cilik. Nggih, perkutute. Bentuke ngeten iki. Nah, lehere nggih cendhek mboten dawa. Lehere cendhek. Perkutute nggih mboten ageng, alit. Tapi nggih perkutut menika, nah perkutut katuranggan bedah karang niku suwantene lur. Namine bedah karang suwantene. Umpami
tegelipun teng dalem ngeten iki jarak kurang langkungnya nggih 40 meter atau 50 meter. Suwanten niku ageng berdengung melintang di suwanten niku lantang berdengung. Yang dipirakaken teng caket ngeten iki jarak dekat nggih biasa, tapi yang tebih niku bengung suwantene. Jadi perkutut menika perkutut Berkaturanggan Bedah Karang niki suwantene jauh melintang tebih. Terobosan desa niki suarane jauh besar. Di suarane niku besar. Di perkutut Jesi ngaten iki. Nek perkutut Berkaturanggan Bedah Karang. Dados sedulur ingkang gadhah perkutut Berkaturanggan Bedah Karang kados mengatakan menika kedah diramut ingkang becik ingkang sae. Oke nggih, ciri matine gulune niki lehere cendhek, palane nggih mungil. Perkutute jenisnya ngaten niki. Lah paruhe niku ingkang pangkal niki gepeng kados paruh bebek gepeng. Lah sing pucuke niku bengol kados biji gabah. Nah, biasane kados biji gabah. Niki suwantene mpun ageng, suwantene niku saged melintang jauh. Di melintang adoh adat Jawa dan bahasa desa melintang suarane jauh berdengung. Lah perkutut mengenika wonten maknanipun, wonten larasanipun. Terus perkutut Berkaturanggan Bedah Karang niku tegele nggih. Gur ketekuk kung niku diwastani cara tiyang Jawa niki kuat tuku-tuku ngoten nggih. Dene lar ketekuk lah niku ingkang gadah niku biasane gampang gulung tikar upami usaha napa kemawon gampang gulung tikar. Dados pami gadah perkutut Berkaturanggan Bedah Karang diramut ingkang becik ingkang suwantene wonten larasipun nggih menika lar ketekung kung nggih. Dadi tiyang Jawa nek mastani kuat tuku-tuku ngoten nggih. Jadi perkutut menika perkutut ingkang istimewa, ingkang barokah. Diwastani perkutut Berkaturanggan Bedah Karang. Dados para sedulur anggenipun dalem medharaken perkutut Berkaturanggan Bedah Karang. Kula cekapi semanten papih wonten atur katane kawula kirang trap kirang sae. Para sedulur saged komen teng kolom komen. Fa insyaallah badhe dalem jelasaken kula jenteraken perkutut Berkaturanggan lokal alam ingkang wingit ingkang istimewa dinten sanesipun. Ana wiji abang nang telenge bumi, garing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.